Aku ora bisa turu
包装要擦混的Duwun dumateng para kasatang sedaya budaya kakung semawana putri kang medulya ing mriki kala sak rombongan ngaturaken gumi panuwun dumateng sedaya pihak ing sampun kesambian tu pagelaran Raga Jaya Saputra ingkang makarya Purwa Madya lan Wisana sampun katempet titi paripurna wonten dinten Minggu Pon sampun kalampahan nangkat Kujaya Saputra kanthi kajat virtual mugi-mugi sak sampun manggiaraken pagelaran Raga Jaya Saputra Warga Gung Raga Jaya Saputra tansah kalis ing sampi kala tenepih saking sengkala rubidu. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, rahayu. Rahayu, rahayu kang sami pinanggih. Duwun, duwun, duwun. Nampi tobat dosa
Marwet Official. Putra Budaras Audi. Umpama bisa sun putar tino sing kepengin ketemu riko timbang akhire dewe aos bisa lan riko timbang akhir dewe hati nalongso aos kawitan isun riko wasi koyo koyo aos sakti tibane riko teko gawe ati sulaya isun riko diatikno selire welas riko gantun ngemuli rasa rekiro dodo beruwa gedigi Saputra umpama bisa seputar tina sing kepengin ketemu riko timbang akhire dadi isun lan riko lolo timbang kawitan isun riko wasi koyo koyo sing bisa kagianti tipyane riko teko gawe ati sulaya isun riko dia Saputra. Just.
yuk. Tekamu tak tunggu ning terminal Gayatri. Tolong aku biar ku bisa tersaksi. Tresno mulan tresnoku iso nyawi. Yen tresnamu isih tak simpen ing jero dodo, muga kowe isih tetep setia. Raga Jaya Saputra. Mas, kowe ono
tekan sebrene. Apa kowe wis lali janjimu ning terminal Gayatri? Apa wis kelingan biyen kowe ngucapke katresnan? Pamit lunga golek pangan barang mule wis katresnan. Bali, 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 sate karo sate gusti pokoknya.